Nomor berapa? Pertama nggih. Oh nggih. Nggih pertama nggih. Bab kedadean nggih. Nah, silakan untuk jamaah YouTube Tauhid halaman 14. Untuk jamaah YouTube yang kemarin saya kirim buku kuning, nah itu besok Anda semuanya bisa nyimak, tapi rekamannya mulai tadi malam ada di cabang 18 Tulangan. Tapi pertama saya buka di sana. Jadi Bapak Ibu yang punya buku kuning atau keluarganya sudah saya kirim itu dimanfaatkan besok. Insya Allah keterangannya jreng. Karena apa? Berhubungan langsung dengan Quran. Quran itu kalau dimaknai orang yang bertauhid jelas teman. Adapun sedikit ada makna tersurat dan tersirat, itu nanti membutuhkan bahasan. Marilah kita baca bab kedadean. Kedadean. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bab kedadean. Bab kedadean. Gusti Allah. Gusti Allah. Gawe manungsa. Gawe manungsa. Rupane. Nabi Adam. Nabi Adam. Iku digawe. Sangka petang perkara. Yaiku nomor siji. Sangka geni. Nomor loro. Sangka angin. Nomor telu. Sangka banyu. Nomor papat. Sangka lemah. Pun kula terangaken dhisik. Saya terangkan dahulu. Oh tambah suwe ya tambah kerep ya. Nah ketambahan sapa sih? Loro tambah loro, lah ketambahan papat. Ngene kerepe nemen. Berarti kok sing gare rempeg wong papat berarti. Nggih, oh gak ono iku marang ya, Mek. Kok elinge atiku gak enak ngono. Bareng ketekan papat rasane sok blong ngono. Pokoknya kalau Pak Rahmat enggak ada. Nggih, mugi-mugi ya Allah. Tiyang sekawan kala wau ya Allah pun supe. Paring panjang umur, ilmune manfaat, rezekine barokah. Enom terus Kak Adik. Ya apa sih Mas sampeyan niku? Ya nek kapane Allah pun nakdirno enom adik tuwek, masih sampeyan singitan nanti gak rongane ya tuwek. Aku tak singitan ya lebono toples sik enom terus gak iso. Soale toples durung dileboni Gusti Allah pun go jero. Engko nang Allah go jero toples, gak mesti toplese go jero dat. Iki ngomongi muka sapa iku ngene ya. Ajane ngaji aneh iki. Nek gak aneh masuk tauhid, nggih. Tauhid iku aneh. Akeh wong ngarani Allah ku kono, ternyata Allah ku kene. Akeh wong ngarani Allah ku situ, nurut otake sangkakno kenek diitung, padahal situ gak kenek diitung. Ya ono kula ndelok sampean jelas. Sangkakno teko kacamata. Padahal ditutupi dat. Ndelok Allah gak gathik kacamata, gak apa-apa. Ana kacamatane ya gak apa-apa. Tapi aja ndelok ambek mata kaca. Ya, aja ndelok ambek mata kaca. Ya kacamata bener. Nah, Nabi Adam dijadikan dari empat perkara. Untuk lebih teliti satu persatu. Nomor satu, Allah menjadikan Nabi Adam dari api. Nek kula mbakas Nabi Adam ya berarti mbakas sampean. Nggih. Mbakas kita. Allah Ta'ala menjadikan Nabi Adam itu nomor satu dari api. Mboten api unggun. Hah? Cucu kan? Api ngono ae. Api unggun apa? Ya pramukaan. Iki gak dari api. Apa sekarang bisa dibuktikan? Bisa apa enggak ini? Ya bisa. Ya diraba bentar. Oh iya anget. Dibanding ambek wong mati. Mboten anget tapi anyep. Engko nang kula bakas anyep gandengane legi. Tutu ya. Sampeyan dibuktikaken, Mas yo ono AC gak orangane krasa angete. Gak kena kecolong karena manusia dijadikan dari api. Abah Rahmat bawa korean lho. Mboten. Iki Pak Basam. Ya gak apa. Wong gawe contoh kok. Contoh. Api itu kalau dinyalakan berarti arahnya ke atas. Adapun apa ke kiri ke kanan kan sementara tok, kembalinya kan ke semula. Itu pertanda bahwa kita disuruh melaksanakan berdirinya sholat. Ojo sampai digawe apa teko geni tapi gak tahu sholat. Sholat apa sembahyang? Nek nurut bahasa Arab ya sholat, nek nurut cara Jawa sembahyang. Sembah tapi jarake arang-arang. Nah nek sholat sowan ora tahu telat. Ora tahu telat itu detik, detik, tik, tik, tik. Nah iku gak tahu telat blas. Iku jenenge napa? Sholat. Ya secara umum gelem iso sembayang tapi gak iso sholat. Walae ngajine mek sese. Sese iku ashabus simal, nek kanan ashabul yamin. Ashabul yamin iku dalan kanan, ashabus simal dalan kiri. Lah sing bener sing ndi? Ya ro karo nek kene melingkar tutuk kene. Tutuk kiri. Ini bener ya loro. Ngaji dohir gandengane batin, ngaji muamalah gandengan mukasabah, ngaji syariat gandengan hakikat, ngaji fikih gandengan tauhid. Barang selain Allah minimal harus dua, nggak boleh satu. Oh, emang kan Korean gak apa-apa kira-kira ae lah. Jret karena mode berarti sampean terbuat dari api. Gak usah mboten. Oh, wong iku kan rokok iku. Mboten gawe contoh tok. Iya. Oh, ala ya apa. Kalau kita membakas Nabi Adam berarti sama dengan bakas kita sendiri. Cuma ini merupakan pokok bakasan, sedangkan kita adalah sub pokok bakasan. Sub. Sub itu apa sih? Ya kok umpama wit ngono nggih pang. Nggih. Cabang. Sub. Pokok bakasannya siapa? Nabi Adam. Sub pokok bakasan siapa? Ya manusia seluruh dunia. Apa gini? Oh, iku Allah menjadikan manusia di Surabaya dari api. Kalau di Negro sana enggak ada apinya, masuk ngono. Hah? Oh enggak. Kabeh nggih termasuk nggih api, walaupun kutub utara, kutub selatan tetap menggunakan api. Itu pertanda bahwa manusia itu jangan sampai tidak melaksanakan berdirinya sholat. Melaksanakan berarti ingkar, nek melaksanakan berarti syukur. La in sakartum la azidannakum wala in kafartum inna adzabi lasadid. Sadaqallahul adzim. Sing enak ono Mas Opik maca iku. Aja grewosoke nemen e. Ghairil maghdub. Aja dalane traweh dilono wong. Mas ya Barakmat gak tapek pasien ero nek swara gak enak iku. Nggih, berarti sampean sadar ya teko api ya nggih ya. Jamaah semuanya Yang senang nyemak tapi gak niat ngaji, dengarkan saya bicara. Karena ada orang nyemak tapi gak niat ngaji. Ya kepindro tok. Akhirnya jalan di tempat oleh video piro. Mbok gak ngitung tapi gak niat ngaji aja delok. Dadi pengajian gak dirungokno tapi didelok. Bener ta mboten, Bu? Delok ngaji ku. Ya salah, sing bener iku ngrungokno pengajian. Nek kapane orkes? Ya ndelok, aja ngrungokno orkes salah. Orkes iku didelok. Makane jenenge show. Polane pertunjukan ngono. Nek showroom pertunjukan mobil. Nah nek dealer pertunjukan sepeda motor, nek helikopter. Aku karo. Apa jenenge? Baute mana ruwa karo, salah karo. Gak bahasae lho maksudnya iku. Nomor 2 dibuat dari udara. Udara. Kalau musim kemarau biasanya Pak Ibu, udara itu ke barat. Kalau musim hujan biasanya udara itu arahnya ke timur. Makanya anak layangan biasanya kalau musim kemarau. Kalau musim hujan nggak ada. Layangan. Layangan si pantes iku layangane go kulon. Nek layangan go wetan gak pantes. Padha ambek banyu mlaku ngulon, gak pantes. Sing pantes iku teko kulon mlaku wetan. Ya gak mlaku ngono, gak ono sikile. Apa jenenge, Mas? Milih, sabar ya ngomong tuwek ngene kadang-kadang keliru. Kok mlaku sih? Nggih kula nggih ngerti nek janggal. Banyu kok mlaku. Berhubung anjene jamaah cabang 12 kan telwitine nemen. Dadi kula kadang-kadang nggih kuwatir. Aku ngomong ngono mang salah ta enggak? Kadang-kadang salah sampeyan yo meneng ae. Polahe gak wani negor. Termasuk Umi. Dan itu kesalahannya tapi gak wani negor. Ya bapak sing penting gak ngene egor kono. Dari udara bisa dibuktikan bisa. Lah iki apa? Nek nyedot O2. Nek ngetokno CO2, gas asam arang. Kok sepeda motor knalpot. Nek nglebokno istighna, oh ngono pulian. Masa lali sampean. Ya meneh diterapno nek kapane mriki wayahe khataman meneh, apa jenenge? Suwe wong iku lho kurang separo. Kan halamannya 27. Hah? Piro emang? 27. Ya 27. Ana maneh wong Jawa, kalih dasa langkung 7. Oleh ta ngomong ngono. Nek gak apa-apa ya, wong bahasa iku anu netral kok. Kita terbuat dari udara. Kalau orang memasukkan udara, itu artinya besar sekali. Tapi kalau orang bertauhid, kalau tidak ya pokok kempas, kempus. Apa ya sing ngono iku? Ya ngono tok gak ngreken. Tapi ada isinya. Semua barang pasti ada isinya. Ini adalah tempat isinya air. Semua ada isinya. Ini adalah kulit, isinya ini. Ada pelem, isine jenenge pelok. Ono. Nek kapane apa mentor wae apa? Hah? Nggih. Nggih. Iku ono ngene kabeh nek isine syariat iku kulit, lah isine ya tauhid. Lah nek kapane gak ono tauhid padha ambek kacang gak ono isine. Iya, tapi nek sampean kei kacang sok sembrono. Kacang wungkul-wungkul alot-alot dikekno kula Mas Opik. Tak muti terus awet setahun gak entek. Aja ngono Mas Opik masangi ta ya apa. Dideplok, mari dideplok diayak, dikek gula, delek plastik sing sak kiloane iku. Insyaallah entek. Wong arbana entek. Arbanat kelapa hijau pisan durung sunat. Aku kadang-kadang ku tunggu yo buka arbanat tunggu yo lho. Kok iso arbanat ditukokno warna hijau. Hasil liyane apa ya gak iki menyemoni kula jane. Nah, dari udara nggih, udara ada dua, kalau dimasukkan itu adalah O2, kemudian kalau dikeluarkan menjadi CO2. Kira-kira banyak mana mengeluarkan udara dibanding memasukkan? Kira-kira. Mbak. Gimana? Sama aja. Masa lupa, engko tak dudono guyu engko. Gak sama, banyak memasukkan daripada mengeluarkan. Nek memasukkan 28. Masa lali. Nek ngetokno 22. Berarti selisih berapa? 6. Lah 6 itu glukosal, garam yodium, garam dapur, stamina, terus apa jenenge? Vitamin, sithik mana apa? Garam dapur, stamina, glukosal, garam apa? Yodi stamina, terus vitamin, kalori. Nah, selisih 6. Buat apa? Kalau kita sholat supaya bertenaga. Makanya mengeluarkannya sedikit, memasukkannya banyak. Berarti setiap napas nabung. Nabung akhirnya sampean angkat-angkat trek kuat. Angkat-angkat trek. Hah? Sampeyan lali tau omong kula. Lucu angkat apa? Angkat-angkat trek. Ya gak, ya maksudnya iku ya sak lemah-lemahe wong ku nek kapane kelebon udara itu masih segar. Bukan dari makanan, malik apa? Malik lidah seperti itu ternyata lebih pangkat udara daripada makanan. Kekuatan kita itu lebih kuat udara daripada makanan. Nah, seperti itu kita itu diberi keseimbangan ada 4. Yang 2 adalah dohir, yang 2 adalah batin. Nanti dipilah-pilah satu persatu. Berarti kita terbuat yang kedua adalah dari udara. Udara nek cara Jawa napa, Mas? Angin. Angin ya. Angin dibagi apa 2. Ada angin topan, apa? Ada puting beliung, ya. Nah, ini kapan angin biasa iku lah. Oh, Mas. Hah? Angin duduk katanya. Angin duduk. Ya koncone abalen. Nek angin duduk akhirnya ya semaput. Nggih. Macane kula kadang-kadang kalah mbek jamaah pengalamane lho. Ha iku mang lali ku cok angin duduk. Nggih jane langsung pet ngono tok ae. Tapi mudah-mudahan ya Allah apa muslimin pun sampai kena angin duduk ya Allah. Masa ndongakno kula apa gak oleh. Ya oleh. Wong kula kuwatir kelangan abang muslimin. Otote kene iku abang muslimin. Rasane ati kok elinge janggal. Kana apa jenenge? Halaman 14 itu tentang kejadian Nabi Adam. Sekarang nomor 3, Pak. Nomor 3 yang atas. Tadi dari udara sudah saya terangkan, terus sekarang nomor 3. Nabi Adam atau manusia itu terbuat dari bahan yang ketiga adalah air. Air kalau di sungai, kalau di dalam tubuh apa? Darah. Kalau di luar tubuh keringat. Lepas dari tubuh tapi di rumput-rumput embun. Nggih. Terus sampean ngumpulkan air dari embun atau hujan dari langit itu. Kemudian kita kumpulkan jadi satu supaya bisa digunakan untuk wudhu. Itu kira-kira boleh apa enggak? Air hujan dikumpulkan, kemudian dimasukkan dalam ceret, terus dibuat wudhu, boleh enggak? Boleh. Boleh, ku air bersih sampean. Timbangane kok sumur kadang-kadang kotor ya. Kalau dari langit enggak. Tapi untuk makanan yang paling bersih adalah dari tanah. Seperti halnya tales, kelarut, telo, pohong. Akhirnya pohonge digodhog, teko mbauti dikekno kula. Ngono iku teko lemah. Iya. Tapi kalau makanan yang murni dari tanah, mosok ana pohong formalin niku. Ketanggungan. Telo, tales, gak usah diformalin. Iku asli iku. Makane sampean bae awake cek gak kena gangguan rematik, mati separo, kudu mangan teko sing barang teko lemah. Ya sampean gak teko Alfamart, nomor 2 Indomaret, nomor 3 Udun Kumat. Makane awake remek kabeh. Panganane obat-obatan ana pitik 40 dina kena dibeleh. Kok cek nemene sirek horen iki. Obat-obatan. Nggih, tapi atine aja sampe gak kena obat. Obate pira? 3. Nomor 1 kapsul sifat wajib 20. Nomor 2 cairan kaya sebangsane lohto. Mokal 20. Nomor 3 cilik-cilik kaya benik cilik-cilik benang 10. Minimal orang minum obat 3. Ya gak ikut tok gak wong kira-kira kok. Lah, kita terbuat dari air. Air itu kalau dalam tubuh namanya darah. Lah darah itu ada 2. Ada darah merah, ada darah putih. Kalau darah merah tugasnya menyampaikan, mengangkat atau ngangkat sari-sari makanan ke seluruh tubuh, diratakan semuanya agar rata. Itu tugasnya darah merah. Kalau darah putih tugasnya adalah untuk menangkis penyakit yang mau masuk dan merusak kepada tubuh kita. Makanya orang kadang-kadang gak sama, yang satunya kena wabah, yang satunya sehat. Itu dari darah putihnya yang berbeda. Kalau darah merah sama, darah putihnya berbeda. Darah putih menangkal segala macam penyakit yang mau masuk, ibarat TNI nih. Ya, cara gampang. Darah merah enggak netral pancet. Masih mek didik mengantarkan sari-sari makanan, misalnya ada tahu. Terus sari-sari makannya diangkat oleh darah merah. Apalagi iku srebe, hasilnya diangkat darah merah. Terus sampean beli apa namanya? Sego pecel, hasilnya diangkat oleh darah merah. Tapi di dalam tubuh tidak ada pagar. Kok iso gak campur darah merah dengan darah putih itu tidak ada pagar. Lho kok iso gak kenek, kok gak iso campur? Nah ini biasanya kalau gak dikai pagar kan campur ya. Tapi enggak, ini darah putih, darah merah tidak ada pagar. Tapi enggak mungkin campur. Karena Allah punya sifat 20, diambil 13. Diambil 13. Macane kula gawe ngono cek berpikir, tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi dzatillah. Cek mikir, iya kok iso ya gak didandang kok gak campur. Pancene cek mikir. Kenapa? Wong mikir iku sehat. Sing gak mikir berarti gak sehat. Contohnya koyo mbak-mbak sing kok Ramayana, gak sehat iku. Kenapa? Lho iya wong dikelambeni takoni meneng ae. Mosok ngene pangling. Nggih, ana sing kaya Abaroke megawate dukur dicapili ngene melengker ngene. Ini Abaroke. Aku tebakan jenenge Waduh pendut. Oh ala ya apa sih ngaji kok dikojloke babah. Ngajine kuat-kuatan mental. Darah putih tugasnya menangkis penyakit, darah merah tugasnya ngangkut sari-sari makanan. Ya makanan sembarang. Apa termasuk karak ada sarinya, Pak? Ya ono takon ngono jawaban sampean ya apa? Arab. Wadah. Ada. Tapi menurut jenengan panganan opo, Pak? Karak. Loh, nek gak tau man karak rasane gransang. Padahal ya. Hah? Oh, nggih. Soale sing mangan biasane wong desit. Lah nek kutit yo gak ngarep kenal. Opo karak? Iya, tapi wong desit sing gelem mangan karak lho kula, Mbah Uti, Mbah apa jeneng Mbah Bu. Karak. Nggih ya. Nek Pak Basome? Karak. Oh, nggih wong darah darah biru Gak ngarah. Sing ngarah ku darah merah. Kula darah merah, wong desit. Sing muruk ngaji desit, sing dipuruk kutit. Ya banyu ambek lompong. Nomor 4 adalah dari apa? Dari tanah. Panjenengan terbuat dari tanah. Apa bisa dibuktikan sekarang? Bisa. Orang sekian banyak, gak mungkin gak ada tanahnya di dalam tubuh sekarang. Itu bukti bahwa manusia terbuat dari tanah. Dari tanah. Tanah itu diam apa bergerak? Diam. Makanya kalau kita tahiyat akhir harusnya diam. Berdiam diri tapi hatinya serius. Nah, yaiku tenang, anteng. Contohnya koyok lemah atau tanah, kita kasih kotoran diam aja. Ya, jadi kencingi diam saja. Kena hujan ya diam, gak ada cerewet. Ono ketiga ya meneng. Ono rendeng ya meneng. Seje ambek buruk mat. Apa hujan gak mari-mari, mbuh. Cerewet ya. Kowe lemah ngono lho. Makane nek longgo iku sampean tenang ae. Kesimpulannya bagaimana? Dengan adanya judul kejadian Nabi Adam berarti jenengan terbuat dari api. Berarti kita harus berdirinya sholat, melaksanakan sholat. Yang kedua adalah rukuknya sholat. Karena rukuk potongannya seperti orang roboh. Berapa derajat Bapak Ibu? 90 derajat. Ya gak diukur nemen ya gak, kira-kira ae. Mun sampean go meteran. Gak usah kira-kira kok. Yang nomor 3 terbuat dari apa? Air. Ternyata sujud. Setelah sujud berdiri atau bangun dari sujud. Kalau sujud merupakan tanda bahwa itu musim kemarau. Kalau apa bangun dari sujud itu tanda kalau musim itu musim hujan. Akhirnya nek ketiga banyune ndek, nek rendeng banyune naik. Akhirnya munggah mudhun. Nah, di atas di bawah, di atas di bawah. Dunia berputar. Nggih. Dunia berputar. Balak-balik kepethuk minggu, balak-balik kepethuk minggu. Pancene dunia berputar. Yang terakhir terbuat dari tanah, kita harus melaksanakan duduknya sholat. Kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Situ emane wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Assalamualaikum warahmatullah. Tengok kemana? Ke kanan. Bagi orang yang tidak bertauhid, tengok kanan melihat apa? Tengok kanan. Bagi orang yang tidak bertauhid, kalau kita bertauhid, tengok kanan melihat zat, tengok kiri melihat zat. Hasilnya ngaji tauhid. Oleh karena itu, kalau sebelah kanan kita lihat, tapi melihat bagian daripada tubuh temannya, mongko panjenengan nyembah konco sampean. Ya, bejat bin legrek alias rusak. Enak ndi, Mas? Bejat bin legrek alias rusak. Ya gak dadi kabeh. Kesimpulannya sudah jelas bahwa seperti itu terbuat dari apa yang pelaksanaannya ngadeg, rukuk, sujud, lungguh, sing jenenge sembayang utawa salat. Ya, oleh karena itu, karena manusia terdiri dari 4 perkara, semua orang tidak boleh meninggalkan sembayang, tidak boleh meninggalkan salat, karena hukumnya bukan wajib, tapi bukan wajib sembahyang 5 waktu itu bukan apa? Fardu. Ngono ae kok kecelik. Mosok ngene usolli apa wajib kudure mosok ngono. Wajib apa fardu? Kalau fardu pasti wajib, kalau wajib belum tentu fardu. Tapi tertata rapi. Ya lain wajib dengan fardu. Gak enak ya ngaji kembal kula ya. Banter salah. Barangkali nggih. Oh, gak enak, gak wani jawab aku lha apa? Aku kuwatir. Soale sing mondok iku wonge celewit ya aku kuwatir kesekak. Wis aku meneng ya. Ana pertanyaan ya meneng. Gak takon ya meneng. Lah kula berpendapat iki paling jamaah pinter-pinter kabeh paling. Boleh gak butuh takon barangkali. Marilah kita baca yang di bawah ini. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor 1. Nomor 1. Sangka geni. Sangka geni. Geni wateke ngadeg. Geni wateke ngadeg. Gusti Allah gawe nyawane Nabi Adam. Gusti Allah gawe nyawane Nabi Adam. Digawe sangka geni. Digawe sangka isaroe. Isaroe. Ngadege sembayang. Ngadege sembayang. Imane. Imane. Iman hidayah. Iman hidayah. Oleh-olehane. Oleh-olehane. Awan iku padang. Awan iku padang. Awak. Awak. Sira gelem gak gelem. Sira gelem gak gelem. Nglakonono. Nglakonono. Ngadege sembayang. Ngadege sembayang. Semangsane. Semangsane. Sira gelem. Sira gelem. Nglakoni ngadege sembayang. Nglakoni ngadege sembayang. Iku persasat. Iku persasat. Sira nyukuri. Sira nyukuri. Asal kedadeane awak sira. Asal kedadeane awak sira. Lan semangsane. Lan semangsane. Sira ora gelem. Sira ora gelem. Nglakoni ngadege sembayang. Nglakoni ngadege sembayang. Iku persasat. Iku persasat. Sira nyukuri. Sira asal kedadeane awak sira. Asal kedadeane awak sira. Iki bahasa Jawa, Pak. Persasat iku apa sih? Padha karo. Sama dengan. Nggih ya. Iku padha karo atau sama dengan. Tapi nek sama dengan biasa iku matematika. Lah iki ngene kok. Bahasa yang ngono iku. Bahasa itu netral. Enggak apa-apa. Yang penting yang dijak omong jelas sudah. Nomor 1, kita terbuat dari api. Api itu wataknya berdiri. Berdiri. Gusti Allah gawe nyawane Nabi Adam, Allah menjadikan nyawanya Nabi Adam itu terbuat dari api. Isarohnya berdirinya sembayang. Kalau orang sembayang dengan berdiri banyak. Yang tidak banyak itu sembahyang dengan berdiri, dengan berhadapan dengan zat Allah, itu jumlahnya tidak banyak. Kalau kita tidak mengikuti ngaji tauhid seperti ini, ya bisa berdiri, tapi tidak tahu yang dihadapi itu apa. Akhirnya bukan dinamakan sholat. Wa mal hayatud dunya illa laibun walahwun wajinatun wa tafakurum bainakum wa takatsurum bil amwali wal aulad. Sadaqallahul azim. Ya pesirek marek. Tapi anak ngomong ngono ya sampean kok delok Allah ilmune apa imane tambah kandel benere. Zadathum imana wa ala apa? Rabbihim wa ala dan lain-lain. Para jamaah, itu adalah kita terbuat dari api. Caranya berdiri. Imannya iman hidayah. Hidayah itu apa? Petunjuk. Yang tidak tahu jadi tahu, itu namanya hidayah. Enak tahu ru'i. Duri apa? Ngaji. Alif bat ka ba wau sukun domabu, tak wau sukun pat ka tau. Sin kasrosi utawa sak kasrosi abu tauzi. Tapi sok maca pulian, iku jenenge hidayah. Asalnya tidak tahu berubah menjadi tahu, yaitu hidayah. Ada lagi kata-kata inayah. Kalau orang mendapat hidayah, banyak yang tidak banyak itu mendapat inayah. Inayah itu apa? Kok cara awak ngono ati. Nek hidayah padha ambek awak. Hidayah itu syariat, kalau inayah itu hakikat. Hidayah itu muamalah, kalau inayah mukasabah. Oleh-olehane awan niku padang. Pada siang hari kelihatannya cerah. Itu terbukti bahwa orang sembahyang itu kalau memang berhadapan dengan zat Allah, hatinya bersih, hatinya cerah. Karena zatnya Allah nggak kotor, nggak ada warna hijau, kuning, coklat, ungu lah. Supaya hati kita bersih, lihatlah kepada zat yang bersih. Nadifun, nadifun artinya bersih. Oleh karena itu kalau orang tidak melihat kepada zat Allah, sholat tapi hatinya kotor. Sholat tapi hatinya kotor. Padahal sholat itu hatinya supaya bersih. Caranya bersih, jangan melihat dinding, jangan melihat punggung, jangan melihat sajadah, jangan melihat kambal, jangan melihat keramik. Supaya apa? Supaya bersih. Oleh karena itu banyak orang kotor, badannya bersih tapi hatinya kotor. Akhirnya anak-anak berbicara, lah ya telo kok bongkeng. Jalukane apik, rasaku aku memilih apik. Lah kok ternyata bongkeng. Kira-kira hatine napa, Bu? Hatinya kira-kira sampean tuku telo tapi ternyata gomat bongkeng iki mang. Terus hati sampean apa? Kecewa ya. Rasane hati ya apa sih iki mang. Nah, Allah juga seperti itu. Kalau orang potongannya mulus kayak si Abdul Qadir Jailani, tapi ternyata hatinya bongkeng, hatinya buruk, hatinya kotor. Oleh gak kotor ya apa sembayang delok pucuke sajadah. Aturane sapa? Enggak ada nurut tauhid lihat apa ujung sajadah, enggak ada. Gak oleh ndelok sajadah, gak oleh tembok, gak oleh ndelok keramik. Lah saiki sampeyan takone, enak endi sembayang gok ngarep dhewe ambek gok mburine kancane? Enak endi? Tapi gak ada tauhid. Gak ono tauhid maksudnya. Hah? Ndelok kok ngarep dhewe ketok tembok. Berarti sing disembah tembok. Lah melek kok mburi ndelok geger. Berarti padha ambek nyembah geger. Pertanyaane enak endi, nyaman endi nyembah tembok ambek geger. Ya iku maju kena, mundur kena, sembayang dosa gak sembayang dosa. Ya terus nambah ngajine. Umbung umure cek memungkinkan ya. Iki umur 33 bulane bulan 5. Mes separo lah. Ya berarti ya 33,5. Ono setengah me. Oleh ditimbang. Ya kalau setengah wis anu kula nggih gak gelem sakjane. Ya Allah mosok jenengan mboten semerap. Kula kan murid tau, kayak mbok dinomno ngono kok. Gak diterima mbek Allah donga kula ngono, Mang. Ya pantes anjene gak ono wong iso melungsungi anjene ya. Nah, seperti itu kita itu kalau sholat supaya berdiri tapi melihat kepada yang disolati. Ini wajah tuh wajah lillah berhadapan dengan zatnya Allah. Kalau enggak seperti itu sama dengan yal abu. Artinya yal abu bermain. Berarti kelihatannya kalau dikeker dari tauhid ke masjid nilainya sama dengan bermain. Kalau ke langgar nilainya sama dengan bermain. Nah langgar bermain, nang masjid bermain. Lah gak bermain ini kapan? Akhirnya bermain terus sampai mati gak direken ambek Allah mergo dulinan tok. Ya dianggap gak tahu sembayang. Makanya kalau orang-orang yang tidak tahu yang disembah, maka orang itu nilainya sama dengan tidak atau belum sembayang. Karena apa? Ya mangan gak harus sing dipangan. Ya padha ambek sembayang ora weruh sing disembah. Kira-kira dipakai sini ada apa enggak? Lainnya maksudnya. Ya banyak, nggih. Akeh tunggale maksudnya ya. Ya nggih. Lah sing nggo kono-kono parkir-parkir mobil mau gak ngreken tauhid. Pokok mangan pedes enak, engko mule goma nonton dermulen. Menesuk tukar tambah HP. Wis ngono-ngono tok. Ban trepes ganti sing kandel. Wis ngono tok uripane biasae. Gak mikir, aku liwat perumahan iki mah lho. Ya lare wong sakmene iki ya mosok ngrekeno tauhid blas wis ilang blas. Wis gak ngreken blas. Lah kula liwat iku mah lho. Kono ono ya. Ini ngerti apa enggak ya? Paduka cik adohe rambutnya sakmono kae. Muga-muga jamaah cabang sak lusin iki. Hah? Nggih, ngono nggih ya. Iki mugi Allah paringi anu ketetepan iman dan Islam. Besok cek gak ado-ado ambek Allah. Soale nek ado ambek Allah ida ambek neraka, nek ida ambek neraka berarti ado ambek Allah. Nah, sekarang Allah itu dekat apa jauh? Dekat. Oh, berarti sampean jauh dengan neraka. Ngono tok. Kan banyak orang mengatakan Allah di sana, berarti kan jauh. Berarti orang mengatakan seperti itu adalah calon penduduk neraka. Karena jauh dengan Allah, dekat dengan neraka. Kalau kita memaknai atau memberi arti bahwa kita itu dekat dengan Allah, lebih dekat dari urat nadi, maka jenengan dekat dengan Allah tapi jauh dengan neraka. Menurut akalnya seperti itu. Ya kita ngaji enggak perlu jagakno, oh Mas. Ganjaran yoga, yes, pokoknya ngaji gini aja enggak apa-apa. Kalau saya enggak masuk, enggak apa-apa. Tapi saya pesan jangan sampai rombongan. Masuk jamaah 28 sing gak nyang 32. Oh, kan ndelok ae kriteriae. Bener gak nyang 6. Walau gak nyang sebanyak 6, gak masuk sebanyak 6, ini masih pantas kok ngaji kok. Gak masuk sebanyak 8, masih pantas. Saya menambil 8, aja pantas. Tapi ya aja, apa jangan. Kesimpulan terakhir, siapa melaksanakan berdirinya sholat, berarti syukur. Siapa tidak mau melaksanakan berdirinya sholat, berarti kufur. Allah Ta'ala dawuh la in sakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lasadid. Siapa yang bersyukur akan aku tambah rizkina segala-galanya. Tapi siapa yang kufur akan saya adab. Adab apa azab? Ya? Nek adab iku tata krama, nek azab iku siksa. Untuk keterangan nomor 1 selesai. Ada pertanyaan apa Ibu? Monggo, barangkali ada pertanyaan. Kalau enggak ada, kita lanjutkan nomor 2 loro kali. Ya? 2 loro kali. Tuh ya nggih mek lali. 2 loro kali tuh. Nggih lali. Kita baca nomor 2 halaman 14. Untuk jamaah YouTube silakan ngikuti, ini pada cabang 12 ya. Kita baca. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor 2. Sangka angin. Angin wateke ngrobono. Angin wateke ngrobono. Gusti Allah gawe ambekane Nabi Adam. Gawe ambekane Nabi Adam. Iku digawe sangka angin. Iku digawe sangka angin. Isaroe rukuke sembayang. Imane iman maksum. Oleh-olehane direksa. Awak sira gelem gak gelem lakonono rukuke sembayang. Semangsane sira gelem nglakoni rukuke sembayang iku persasat. Sira nyukuri asal kedadeane awak sira lan semangsane sira ora gelem nglakoni rukuke sembayang iku persasat. Sira ngufuri asal kedadeane awak sira. Manusia sedunia terbuat dari bahan kedua adalah udara. Nek wong Jawa ngomong angin. Enak ngomongnya ya, angin. Udara jane padha paham ngomong kok. Tapi anak-anak yang lahir di Jakarta sana nggak bisa bahasa Jawa biasanya, bahasa Indonesia dok. Penuh, apa penuh? Nggak tahu. Jukuen, glati dukur meja. Bu, bilang apa tadi? Garung ya. Pak, iku bahasanya lahir di sana seperti itu. Ponakan saya sendiri lahir asli dari sana nggak ikut tak banyak orang nggak bisa bahasa Jawa nggak bisa, bahasa Indonesia toh ya nggak apa-apa, yang penting ngerti. Ngerti apa pinter? Ngerti. Kalau ngerti ngelebokno teng ngrego jero ati, urusane tauhid. Nek pinter iku main nang otak, berarti nek pinter iku syariat, nek ngerti iku hakikat. Syariat diwakili fikih, hakikat diwakili tauhid. Sing bener ngaji sing ndi? Yang benar ngaji yang mana? Ya kedua-duanya. Lah sampean ngene donya, sampean iku seneng ndi lor ambek kidul? Ya karo. Buktine ana kendaraan ya gak mungkin gak ngalor gak ngidul. Ya berarti butuh karo nggih. Ngaji syariat penting. Ngaji hakikat penting. Langgar masjid dinggone ngaji syariat, ojo lali. Takmire berkewajiban untuk menghadirkan ngaji tauhid. Dengarkan para takmir seluruh dunia atau Indonesia, kalau Anda mengadakan ngaji di langgar di masjid syariat, Anda berkewajiban untuk mengadakan ngaji tauhid. Walau bukan saya yang ngajarkan. Enggak harus saya. Ki ngaji Ya sepurane cabang 12. Sampeyan gak ro nomi kula biyen. Iki tiba tuweke. Ilmune ya tuwek. Wong e sing moro tuwek. Sepurane me aja tiba tuwek. Nggih. Ana anu Pak Dokter mungkin ada a pil yang menyebabkan muda. Ada? Enggak ada ya? Gak ono ya. Lah terus kula pesen sapa? Unine mana iso ndolek? Iku gak iso. Aduh kula iku kula cek enom ngono lho ya. Gak iso. Dadi bantu, ayo saling membantu. Bagaimana ada pil yang menyebabkan bertambah muda. Karep kula lho cek enom dedek niku. Nek Abah Rohim tuwek babah. Cek nang mari kok. Ono ayo ngene iki. Babah. Lah saiki lho ono ta wong sak donya iku nom terus. Iku ono. Tapi nek Allah tuwek apa nom? Ya enggak tua, enggak muda. Jadi pangerane sing enggak tuwek lho. Makane sapa sing tuwek gak oleh didadekno pangeran, termasuk Raja Fir'aun gak oleh didadekno pangeran. Nabi Isa gak oleh didadekno pangeran, krungu ah. Ana nome ana tuweke. Nabi Isa saiki pundi sih? Nurut tauhid. Ya kok zat, ngene kok panggling. Kae enak aku balik kene ya. Kok zat. Apa Pak zat iku? Ya kahanan. Seandainya orang fisik, tapi Allah tidak ada fisik, ya tidak ada fisik itu namanya zat. Ora jisim, ora jirim, ora johar, ora arot, ora jus, ora kul. Apa emang? Ya zat. Jadi sampeyan nek sembayang nyembah sing gak ana awake, mosok ngene kurang jelas. Nek tembok ana awake ta mboten? Nah, gak oleh disembah, mergo tembok ana awake. Sampeyan nyembah kudu sing gak ana awake. Keterangan mablak ana ngene, gak rungane gak mudeng. Ya kono-kono jamaah kene pinter. Wis lumayan lah, masih durung khatam lho ngerti omong kula. Kula ngeliti, tak telitine jamaah iki ngerti apa enggak pas walaupun dereng khatam, ternyata ngerti. Panjene pelajaran tauhid iku nek 75% durung dikhatami dia oleh 75%, lalu jamaah atau murid yang mengerti, berarti pelajaran sing disampaikan bener. Nek sampak entek gak ngerti-ngerti, berarti sing nyampekno salah. Wis ngono ae. Makane arang wong ngaji tauhid iku ya ngono iku. Neliti awake dhewe, gak neliti wong liya. Nggih sing salah gurune. Makane kono-kono be ana apa makrifat tapi gak jrenge salah gurune. Walahe gak cocok ambek kriteria, metodee gak tepat. Metode sing kula gawe papat kok demonstrasi, campuran, ceramah, tanya jawab. Pendidikan formal tidak boleh lepas dari empat tersebut. Jamaah cek paham. Oleh karena itu saya pesan kepada Bapak Ibu, anak-anak jangan dikasih makanan yang hukumnya subhat atau paling banter ya haram, supaya pikirannya itu enggak lemot. Ya nurut adat ya seperti itu. Kalau agama memang ya makanan itu ya yang halal. Al halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Sing jelas ngono lho. Subhat iku gak jelas, remeng-remeng. Wak PT haram 2023. Lu apean? Haram, Bu. Wak ikan ayam 2023 haram. Ale gak haram ya apa? PTE umi har dijopuk sapa, Mang? Haram ta mboten? Ya haram ya. Ono maneh pitik babon gedhe, kedisian mati, belai kari. Ya iku sing haram. Adi pitik 2023 hukume haram. Nek terangno ngono ya jelas. Susu metu sungune ae. Apa? Lho, 23 kok pitik kok kan mbak aku malah tuku setengah kilo ngono. Emang ono sing ngomong atine mbok sampeyan. Delok wong ngomong lah nggih ya. Siapa melaksanakan rukuknya sholat berarti syukur. Siapa tidak melaksanakan rukuknya sholat berarti kubur. Kan kita dari udara, lah udara kan doyong. Nah, bukan rabbiyal azimi wa bihamdi. Umpama dibaca satu bagaimana? Dibaca satu toh? Gak apa-apa, tapi kita ragu kalau satu. Kok iso siji sih gak enak aku. Tak jangkepane ping 3. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Iya, tapi aja ngomong tok, ambek ndelok sing dirukuki. Lah nek ndelok sing dirukuki nilaine padha ambek sembayang, nek gak ndelok sing dirukuki nilaine padha ambek dolinan. Masuk internet gak apa-apa. Gak apa-apa kasep. Nggih, ono gak ngaji, tapi ndelok video tapi gak niat. Ana sing ngecek, ana sing kepinro, ana kula ditutupi. Ya, ana sing belajar, cek kena gawe ceramah. Ono belajar kok YouTube. Aku tak niru rek, cek kaya iko. Jamaah cek minat. Lah pengajar dik niru-niru pisan. Niru-niru adang ketan gak di karu. Ono dikaru. Boten. Nggih. Melaksanakan rukuk berarti syukur. Kalau tidak melaksanakan rukuk berarti kubur. Lah kita kubur apa syukur? Saya lihat keterangan tadi. Kalau orang syukur berhadapan dengan zat waktu rukuk. Kalau tidak berarti bukan syukur tapi kubur. Hanya sedikit bedanya, syukur kubur. Kalau syukur itu positif, kalau kubur itu negatif. Orang matematika cocok antara min dengan plus. Nah, enak mana kabel min dengan plus? Ya padha butuhne karo, nggih. Ini lampu bisa nyala karena ada min dengan plus. Nah saiki lho ana gurune gak ana murite, muru apa? Ana murid gak ana gurune. Terus ya muru apa? Lah saiki pertanyaane, enak ndi donya iki akeh guru kabeh, murite gak ana, dibanding murid kabeh gak ana gurune. Nah, ya iku berarti sampean kudu sadar. Nggih, berarti nek wani ngaji syariat go langgar go masjid, takmire berkewajiban untuk memberi sponsor mencari guru tauhid. Kalau seperti itu tata krama, kalau syariat dilaksanakan di masjid dilanggar, tapi sementara tauhid ditinggalkan, gak tata krama. Jadi dadi ngono-ngonoan wis. Marai molo ae ya. Nggih, ceramah ya ngono, dilarang. Gak oleh ngomong Allah. Kalau memang yang berbicara tidak tahu Allah. Ngono iku lho baru jamaah ngaji sembrono. Ya gak sembrono iki saking wedine ambek Allah, keterangane sampe kaya ngono, abot-abote ngertekno wong. Pelayan masyarakat ya tauhid iki. Tak kandhani pian. Nek kono-kono pelayan masyarakat iki gak hakikat. Pelayan masyarakat iku ya muruk tauhid iki. Wong gak ro pangeran cek ero, sembayang gak ro sing disembah cek ero sing disembah. Mangan gak ro sing dipangan, ibarate cek ero sing dipangan. Wong duwe bojo kudu ro bojone, wong duwe barang kudu ro barange, wong sembayang kudu ro sing disembah. Kuwi yang bener. Walikane bener? Ngono kok gak iso. Napa? Ya salah. Sapa wong salah? Wudu karo apa sing ngongkon wudu, salah maneh. Poso Ramadan sama noto gak ro sing ngongkon, salah maneh. Nang masjid apa ndelok masjid gak ketok ilange masjid, salah maneh. Itu benere kapan? Ana benere blas. Untuk keterangan nomor 2, 2 kali selesai. 2 kali, Mbak. Pertanyaan, monggo. Barangkali ada nyisipkan waktu, gak apa-apa.